budrek dan sakit kepala tung budrek tak tung gatal kapan saja budrek ada obatnya nonton kita semua dijamin budrek. Sugeng sonten niki badhe nyuwun wekdal sekedhap. Badhe mewawancarai usahane panjenengan. Nggih, pareng. Niki saking pundi? Sekolahan pundi? SMP Negeri 1 Tugu. Kelas? Kelas 8. Oh, nggih. Jadi tanglet. Sinten namine panjenengan? Nami kula Rosita. Napa usahane sampean? Usahane nggih niku wonten napa? Dagangan napa tumbuh-tumbuhan niku jenisnya nggih kathah niku kados napa buah-buahan enten terus kados perlombaan nggih wonten nggih kathah sampean saged ningali teng ngajeng niku kathah jenise. Awit kapan jenengan sajian? Sejak kurang lebih kira-kira 1,5 tahun ingkang kepengker niku kula ngusahane niku nggih teng pekan-pekan ngoten niku jualan teng pekan-pekan ngoten niku. Teng napa kok jenengan satriane benih-benihan kok mboten niku nih? Pertama niku kan pengalamane teng benih-benihan. Terus ningali napa teng desa niku kathah kesempatan kathah napa nggih penake nggih kathah kesempatan lek teng wini-winan niku biasane kan tiyang tani kathah sing butuhne ngoten. Dadose dadose niku pun pengalaman terus kantun mengembangkan. Dadine ketika kok pengalaman teng mriku nggih dikembangne niku ngoten mboten mintune. Biasane jenengan sajian teng pundi? Nggih teng peken terus kadang niku enten tiyang ingkang mriki ngoten kan lek teng peken napa niku napa nih jenisnya niku sing dibeto kan namung sekedhik lek teng griya kan banyak jenisnya nggih banyak barangnya kathah saged milih piyambak nggih saged napa niku remene ingkang pundi kan saged ningali piyambak ngoten. Nggih kalih penghasilanipun selama sebulan niku pinten? Lek penghasilan niku mboten mesti nggih. Lek jenis dagang kan ndak mesti ya. Ndak mesti ya, Dik. Lek dagang niku kan ndak mesti, ndak bisa diperkirakan. Penghasilan 1 bulan niku ndak bisa napa dijumlahkan. Jadi misal kira-kira kalau dapat itu terus damel blonjo malih ngoten. Jadi untuk labanya itu kalau dagang itu ya gimana ya? Pokoknya enggak bisa dijelaskan kalau dagang ya ada. Tergantung kalau misalnya pas musim hujan niki lebih banyak ketika pas musim kemarau. Karena kan nopo benih-benihan itu kan kalau musim hujan sing jelas nanami kan malih subur terus ngoten banyak untuk kehidupan benih-benihan kan lebih tinggi daripada pas musim kemarau. Jadi kalau untuk penghasilan nggak bisa ditaksir berapa-berapanya per bulan. Yang jelas penghasilan itu kalau misal dagang benih-benihannya lebih banyak ketika musim hujan seperti ini daripada musim kemarau. Ya sampun niki. Sampun. Napa malih? Pun mboten enten. Mboten. Nggih. Matur suwun atas wektune panjenengan. Nggih. Sampun diparingi pangertosan dehan dagangan iki. Nggih.